lu. Paket kamar istimewa, Mas. Istimewa piye, Mas? Istimewa gek yo murah, 3.200.000 oleh loro. Lho. Salah apa Iki kae? lho siji. Di. Kasur spring bed. Nah, iki free bantal karo guling. Loh, oleh bonus Oh, lagi. iki full pair, Mas. Pinggire empuk lho. Asli putar ya? Full asli full pair kayak ini. Iki ukane piro iki? Ukurannya 1,60 meter kali 2 meter. Iya, mana masuk. Lah sing nomor loro mundur. Apa nih iku? Nomor loro lemari Heeh. bahan full kayu jati. Oh iki ta? Iku pilihannya oke, iki kaca panjang. Umpama njaluk full ukir ya enak. Umpama njaluk sing enek lajine oke. Bahannya full kayu jati, Mas. Kaya apa ndadal jengene? Kayak ngene lho, siji rak, siji gantungan. Set bae ya. 3.200.000 oleh loro paket kamar. Paket kamar 3.200.000 ya. Oleh loro wis free bantal karo guling. Gratis ongkos kirim Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Bayare COD, Mas. Berarti gak ngedip. Ya ora to, bayare COD, cara pesen langsung japri neng bawe bio profil Arthur Mebel eneng tulisan HTTP Wami didudul langsung otomatis terhubung karo aku. Cocok Mas. Cocok toh? Paket kamar hemat 3.200.000 boleh.